wa sahlan bihudurikum. Hadirin yang kami hormati dan yang kami muliakan, selanjutnya Ma'idatul Hasanah yang diasuh oleh Kyai Haji Agus Ali Masuri dari Sidoarjo. Kepada beliau kami persilakan. Tola. Tola al-badru alayna min sani yatil wada wajaba syukru alayna madadillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah haqqa hamdih. Bismillah ma sya Allah. لا يسوق الخير إلى الله بسم الله ما شاء الله لا يسيب السوء إلى الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali. Ashabal fadilah, para kiai, para sesepuh, binisepuh, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Nur Kholis Mustari. Mudah-mudahan panjang umur, sehat selalu. Dumateng panjenenganipun Abah Haji Soleh keluarga yang berbahagia di sisi Allah, ingkang sangat kula mulyakaken saha kawurmati. Hadirin sidang jamaah pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hadir di majelis yang penuh berkah, alhamdulillah sedaya sing rawuh kula dongaaken barokah umure, barokah rezekine, barokah anak turune, agar majelis ini mendapat hujan keberkahan lan pandaan diselametno saka virus corona. Monggo sareng-sareng mau sholawat dan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada dama fi ilmillahi salat
daimatan bidawami mulkillahi Allah. Salli wa sallim al sayyidina wa maulana Muhammadin ata bi ilmi daimatan bidawami alhamdulillah sedaya sing rawuh kula dongaaken dipun cintai Kanjeng Nabi. Tambah umure tambah sempurna iman lan agamoe. Tambah nata dikire. Ake istighfari. Ake sholawati. Panjenengan pejah sak waya-waya kula dongaaken bisa netepi iman lan Islam. Beto gendero husnul khotimah. Monggo ngaji bareng kula buyar jam 8:30. Tolong disiapno buku catetane nggih. Sing boten beto buku catetan tolong dicatet doa ini dhewe. Samun siap? Password sore ini, kata kunci sore ini, orang yang istiqomah dan banyak membaca sholawat bisa dipastikan hidupnya lebih bahagia dan berkah. Understand? Tak terjemahne bahasa wong pandaan nggih. Wong sing istiqomah lan akeh maca sholawat wis mesti kena dijaga no uripe luwe barokah lan bahagia. Allahumma barokah menika dimensi keimanan. Barokah menika dimensi keyakinan. Gak iso diukur karo pendekatan rumus hitung dagang. Gak iso diukur karo pendekatan hitung ukur sudut. Boten saged dihitung melalui deret ukur. Makin kandel imani wong, makin kandel barokai. Pun boten jawab boten. Makin tipis imani wong, tipis barokah sing melok wong iku. Kalau tidak beriman, Allah tidak mau bicara dengan orang-orang yang tidak beriman. Allahumma sholli ala Muhammad. Subtansi khol, cepet nggih. Adalah dzikrul maut. Lamun tak contohno khol iki minangka wong nembak, delok kene. Sasarane iling mati. Calon-calon mayit yang berbahagia. Kula lan panjenengan sugi durung mesti. Nggih nembeten? Pinter durung mesti. Mate wis segala sesuatu yang pasti iku dekat. Rungokno yuk. Saben-saben perkara sing mesti iku idek.
hanya tunggu giliran dan waktu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sinten mawon nek kula sing pidhato kok adik ngantuk, alamat matek dilek. Saman melek nggih? Nggih. Insyaallah do umur kabeh iki. Bu. Substansi khol iku eling mati. Mulai kiai sapa mawon diundang ngaji khol kok gak nerangno bab mati, berarti kurang cerdas kiai iki. Sering kula matur wonten pundi-pundi panggenan. Mboten jawab, mboten. Men. Umur manusia bukan miliknya. Allahumma sholli ala Muhammad. Umur yang digunakan hidup bersama Allah, itulah umur manusia yang sebenarnya. Batenana. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditulis. Umur manusia bukan miliknya. Umur yang digunakan hidup bersama Allah, itulah umur manusia yang sebenarnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak orang berumur panjang namun manfaatnya kurang. Gimana nggih? Banyak orang berumur singkat namun padat manfaat. Sejalan dengan pesan suci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairun nas man tala umuruhu wa hasuna amaluh, rawahu Tirmidzi. Sebaik-baik manusia adalah yang panjang umurnya, bagus amalnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedaya sing rawuh kula dungakno dawa umure. Bagus amali. Makna panjang umur, rungokno nggih? Wonten dawuh Kanjeng Nabi menika. Bukan ditentukan seberapa lama kita hidup di dunia ini. Duduk 100 tahun ini, duduk 90 tahun ini. Tapi makna panjang umur pada hadis ini sangat ditentukan seberapa banyak prestasi dan amal soleh yang kita kerjakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, orang bijak bersemboyan, gajah mati meninggalkan gade, macan mati meninggalkan belang. Masa kita mati hanya meninggalkan janda dan hutang? Semoga kita mati meninggalkan nama baik, prestasi dan prasasti. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, niki didongakno deres napa terang? Sampeyan tenang kon. Mangke nek kluncum kan ketok. Pun mboten. Bu, makna panjang umur duduk 100 taune. Duduk 90 taune. Tapi makna panjang umur seberapa banyak prestasi dan amal soleh yang kita kerjakan. Muka-muka tadi keterangan sing barokah. Muka-muka tadi keterangan sing manfaat. Bisa dilanjut. Ikilah po, ayo. Ayo, seakan, pun benar. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakit dilajengaken. Sedoyo sing rawuh, kula dongakno dadi santri-santri sing dawa umure, bagus amali. Langkah cerdas yang pertama, ngono nggih?
sampeyan tak dongane dawa umure ya. Bagus amale. Langkah cerdas yang pertama, buang kebencian kepada sesama dari hati kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon, sebagaimana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tabaghadu wa la tahasadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana wa la yahillu li muslimin ayyahjura akhaw fauqa salasati ayam. Muttafaqun alaih. Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan saling benci dan jangan saling dengki dan jangan saling menghindar. Jadilah kalian semua sebagai hamba Allah yang saling bersaudara. Dan tidaklah halal bagi setiap muslim mendiamkan saudaranya lebih dari 3 hari. Muttafaqun alaih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, sampeyan tak dongakno barokah uripe. Barokah rezekine. Selamat dunyane. Selamat akhirate. Kula pesen sampeyan buang kebencian dumateng sesami saking mana panjenengan. Ojo arep-arep urip bahagia. Ojo arep-arep urip barokah nek atine memelihara kebencian dengan sesama. Karo iku gak cocok. Karo iku gak cocok. Karo iku gak cocok. Kabeh wong diduding elek. Kabeh wong diduding salah. Ujung-ujunge sing paling apik, paling bener awake. Ditulis ojo arep-arep urip bahagia, ojo arep-arep urip berkah nek gak mampu membuang kebencian sangka ati kula lan panjen. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Bu, kadang-kadang ya wis salat, nuwun sewu nggih. Ya wis umroh, yasinan melok, tahlilan melok. Tapi nduk atine ku penuh kebencian bae wong. Ngene to. Pak. Pak. Serius. Nek sampean kepingin berkah, atine kudu dislametno sik. Jangan memelihara kebencian dengan sesama. Insya Allah urip sampean padang, amin. Rezeki ini lancar, derajat sampean diangkat, baik untuk dunia ini lebih-lebih di hadapan Allah. Iki masih kiai dulu, sok kawan ngelakoni pak. Sing iso ngelakoni wong sing ditulungi Gusti. Sing nomor loro. Sampeyan tak dongakno bahagia. Barokah. Mati sak waya-waya sampeyan tak dongakno bisa netepi iman lan Islam. Iso nggawa gendera husnul khotimah. Sampeyan hidupkan sunnah-sunnah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terutama sampeyan galakno silaturahmi. Sing saiki ngono ya. Silaturahmi ku hampir-hampir ditinggalkan oleh kebanyakan manusia. Nek kiai-kiai biyen cekelane tasbih, kiai saiki cekelane HP. Delok kene. Nek kiai-kiai kuno biyen cekelane HP. Kiai saiki cekelane HP. Di
SMS karo santri ini, apa kabar bro? Apa bisa dikopi bro? Kiai ini gaul, jangankan dikopi, di teh pun bisa. Jadi silaturahmi hampir-hampir dimatikan oleh kebanyakan manusia. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man akhabba ayyub satalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asahi falyasil rahimah. Muttafaqun alaih. Bu, barang siapa yang suka diluaskan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah ia gemar bersilaturahmi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbok menawa sing teko iku ribane sing sora. Utange akeh, awake lara-laron. Omah durung duwe. Insyaallah anake loro nggudha karo bojone dadi PLO pasukan lali omah. Kesempatan sing berkaitan ke solusi. Sampai urip no sunai kanjeng Nabi, sing dina ini banyak ditinggalan manusia. Yaiku jenenge silatur. Insya Allah rezeki sampai dijembar nama Allah. Sampai gak usah ngoleh dukun. Sebab nupandan lo dukun ngaku kepeduk Nabi. Ono dukun ngaku senyukup malaikat. Iki kudu tak terang no. Ojo percaya ora dukun iso nyeluk nabi, iso kepethuk malaikat, insyaallah ojo percaya. Hei, sampean wajib ingkar. Insyaallah mboten nenten kebenaran sing ngungkuli syariate Gusti. Sampean tak dongano berkah umure. Berkah rezeki. Berkah anak turune. Sampean hidupkan silaturahmi. Ngaji sing kaya ngene iki ngono. Ayo ditata niate ya. Siji ngaji sing kaya ngene ayo diniati nekani undangane Allah, nekani undangane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaji sing kaya ngene iki ayo diniati jihad melawan kebodohan. Derajat lan nilaine lebih indah daripada bertakziah 1000 jenazah. Sampeyan kuat tak takziah 1000 jenazah. Sing kuat ngacung tak delok potongan. Diterangno nduk kitab-kitab niku iki nang ndi ae. Nek jenazah iku ana sing ngramut. Ana sing ngedusi. Ngono nggih? Ana sing ngulesi. Ana sing nyolati, ana sing gotong nang kuburan. Nuwun sewu. Derajatnya masih kalah indah dan mulia mendatangi majelis ilmu semacam dengan melebihi bertakziah 1000 jenazah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, sing nomor telu diterusno. Ngaji sing kaya ngene iki ayo diniati mensiarkan agama Allah. Karena Islam itu butuh siar. Mbah-mbah kula, mbah-mbah panjenengan. Lha ngono nggih? Datuk-datuk kula, datuk panjenengan. Tiang sepah-sepah kula panjenengan ngerti ilmu tata kota. Ngerti planologi. Endi buktine? Rata-rata masjid jamek di seluruh Indonesia khususnya tanah Jawa panggonane mesti didele tengah kota jejer alun. Rungokno iku duduk ketepatan dan kebetulan sebuah grand strategi, sebuah rencana besar supaya Islam cepat berkembang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun boten Jawa boten. Sampeyan gupu mawon. Niki pidato karo nerang udan.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek teles ketok menengok. Bun, insyaallah ganjaran ini dobel. Bu, engko putu-putune diwarana, mbah-mbahmu biyen ngerti tata kota. Buktine rata-rata masjid jamek di tele pusat kota jejer alun. Supaya Islam cepet berkembang. Masjid jamek Bangil ide alun-alun apa mboten? Masjid jamek Pasuruan ide alun-alun mboten? Masjid jamek Sidorjo ide alun-alun mboten? Rata-rata masjid jamek panggonane pusat kota jejer alun. Tiba anak putune akeh sing kurang cerdas. Sing strategis kabeh didoli dadi McD, KFC, ikan bakar Cianjur, masjid slempit-slempit nang isore barongan. Ngene apa mboten? Allahumma shalli ala Muhammad. Islam itu butuh si. Allahumma shalli ala Muhammad. Survei LSI terakhir ditentukan nggih. NU merupakan organisasi sosial keagamaan terbesar di Indonesia, bahkan terbesar seluruh dunia. Sebab NU punya akar budaya yang kuat, dekat dengan umat, terutama berbasis di pedesaan. Allahumma shalli ala Muhammad. Angka LSI petang bulu songo 0,3%. Dulur Muhammadiyah hanya 4%. Allahumma sholli ala Muhammad. Tap napa mboten? Tap napa mboten? Kula ni ceramah nduk pundi-pundi dibanjiri umat. Insyaallah terutama wedok-wedok. Cuma kula matur mawon nek sing teko muslimat ambune balsem. Tapi nek sing ngaji batayat ambu parfum. Ketika dan iku gak ngantuk. Nek sing ngaji muslimat ambu balsem, ambu gondo. Ora, nek sing ngaji batayat mambu par. Insyaallah muga-muga dadi keterangan sing barokah. Sing nomor papat, ngono nggih? Ngaji sing kaya ngene ayo diniati silaturahim marang sak padha-padha tulung santri. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong nek seneng silaturahim, insyaallah jembar rezekine seger waras awake dawa umur. Sekaligus tak hubung no karo corona. Muslimat-muslimat pandaan gak usah wedi karo corona. Sebab corona iku komunitas rondo rodok pernah. Nduk TV, nduk majalah, nduk radio kabeh wong wedi karo corona. Tak jawab. Insyaallah corona mboten mlebu nang pandaan. Corona mboten mlebu nang Bangil. Apa? Pandaan Bangil itu masyarakat ahli rukuk sujud, ahli ibadah dijogo ambek Allah. Corona iki wabah sing ditele karo Allah nang wong sing panganane mboten patrep dipangan menungso. Sing dipangan asu, insyaallah babi, insyaallah ula, insyaallah lawa, codot, tikus, nyambik, masyaallah. Pokok pangan-panganan sing ora padhep dipangan wong, nah iku gampang kena corona. Nek panganane lentuh. Menjeng. Semayi. Aman ah. Ka ono corona ide-ide sebab urip iki ono sing jaga, ono sing nyukupi yaiku Allah Subhanahu. Kula izazai umum ana donga gawe nangkal corona ya. Sampeyan kudu apal ya. Sak kiai-kiai ini tak izazai.
iki hadise sahih. Insyaallah kula mok maca nethok iki kenek dikenangkal napa mawon. Santet, tenung, sihir, virus ambles maca donga iki. Bismillahilladzi la yaduru ma'asmihi sayum bil ardi wala bisama wa huwa samiul alim. Bismillahilladzi la yaduru ma'asmihi sayum bil ardi wala bisama wa huwa samiul alim. Uripiku ana sing jaga, ana sing nyukupi, yaiku Allah Subhanahu. Donga niku mawon nek sampean waca esuk ping 3 sore ping 3 sampean mlebu nduk benteng perlindungane Gusti Allah. Aja cacak coronavirus. Demit sak bangsa-bangsa ini gak iso ndulit sampean. Serius kula ngomong. Sihir gak makan, tenung gak makan, pelet gak makan, nek sampean waca esuk ping 3 sore ping 3. Bismillahilladzi la yaduru ma'asmihi sayum bil ardi wala bisama wa huwa samiul alim. Santri gak usah wedi corona, cuma bahasa ikhtiar kudu dilakoni. Ditenang nggih. Siji, yang disiplin menjaga kebersihan. Ngono nggih? Sing sering cuci tangan. Mulai nduk negara-negara sing kena virus iki, dulur-dulur Islam gak ono sing keserang. Contone di Cina, tidak ada orang muslim yang kena virus ini. Selain dijaga Allah memang bersih. Sering cuci tangan, jenenge wudu. Halo Cina iku akeh gak isa melok wudu, pokoke diusapi. Melok nang masjid salat walaupun kiblate keliru. Terus masjid-masjid padha bak nduk kono apa? Polahe wong Islam sing nduk Cina gak ono sing kene ko. Jarine wong tulangan Sidorjo kuruna iku komunitas rondo rada. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mpun apa lah dungoi? Pisan kas. Bismillahilladzi la yaduru ma'asmihi sayum bil ardi wala bisama wa huwa samiul alim. Apa mana mocoi grimis-grimis? Tunggu nge? Duk hati soke diterang no turunnya air hujan termasuk panggonanin dungo sing gampang diijabahi Gusti Allah. Antara dan komat ngono nggih. Sehabis salat ngeten insyaallah sepertiga malam yang terakhir, insyaallah hari Jumat, insyaallah naiknya khotib ke mimbar, panggon-panggonin dungo sing gampang diijabahi karo Allah. Insyaallah muga-muga dadi keterangan sing barokah. Langkah cerdas selanjutnya diteten mboten? Sampeyan tak dongano barokah. Bahagia. Insyaallah usahakan hidup sederhana. Rungokno apa soleh? Rungokno. Sing diarani urip sederhana, duduk gak gelem gawe sarung BHS duduk. Sing diarani urip sederhana duduk gak gelem HP mahal duduk. Sing diarani urip sederhana sebuah sikap cerdas mengerti dan memahami mana keinginan dan mana kebutuhan. Gimana ya? Endi keinginan, endi kebutuhan. Dijelasin kan ini. Nek nuruti keinginan, menungso itu gak puas sih pak. Duwe motor 5, kepingin 10.
duwe bojo siji kepingin pak gak kasil-kasil pidato lu gak enak duwe sawah 5 hektar kepingin 10 duwe-duwe 10 miliar kepingin 20 puase nek wis diujurno ngalor dibantali lemah kuburan jenenge mati. Understand? Understand? Ada takon. Uang nek mati wis sing digawe telu. Liyane ditinggal kabeh. Siji sedekah jariah. Allahumma sholli ala Muhammad. Loro ilmu sing manfaat. Telu dungane anak soleh. Kira-kira telu iki menis duwe ya. Ayo sing rumoso duwe ngacung tak delok foto. Sedekah jariah ya wis kapet ikhlas diundhat-undhat. Tahu nyokong insyaallah masjid semen sabal zamane tahun sudah 6 kilo cek dileng-eling. Siji sedekah jariah luru ilmu sing manfaat telu anak sing soleh sing gelem dongakno wong tuane sing mati. Diterangno niki? Diterangno jare wedi. Saestu. Bu. Wonten waline Allah ingkang paring asma Ibrahim bin Adham. Sinten? Wes no Ibrahim itu awis Ibrahim lah. Ibrahim bin Adham ini asalnya rojo, sugeng, ganteng, kuat, rojo. Wilayah kekuasaannya besar. Kerajaannya ditinggal, pakaian kebesarannya dilepas, pergi mencari Allah, menyusuri, masya Allah, gunung pasir tandus. Sampai di Hijaz, sampai di Makkatul Mukarramah berguru pada ulama-ulama Hijaz pada waktu itu. Sehingga tadi seorang ulama besar pada zamannya menjadi ahli hadis dan menjadi tokoh sufi sekaligus menjadi wali ni Allah. Si Jinedino Ibrahim bin Adham itu tak kau ni. Punapa rahasia panjenengan sehingga dados tiyang ingkang zuhud, dados tiyang ingkang zahid abid, kerajaan panjenengan panjenengan tinggal, dunyane sampean tinggal, kekuasaan sampean lepas, pergi sampai ke Makkatul Mukarramah berguru pada ulama-ulama pada waktu itu. Ditutuno jawabane saya. Ditutuno. Ku tahu kuburan adalah alam yang mengerikan. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku roh kuburan itu alam yang mengerikan. Sedangkan aku belum punya teman yang bisa menghilangkan rasa takutku. Allahumma sholli ala Muhammad. Diterang nanti. Jadi saya itu mongso durung duwe kanca sing gak ngilang lewat dia kan ngadep nang kuburan. Gak ono mana konco nang kuburan ya ku iman dan amal mulai ono uang rumong so punya amal ku gak uang kertas ku ketipu barang siapa yang merasa punya amal hidupnya tidak ada peningkatan. Ku tahu kuburan adalah alam yang mengerikan sedangkan aku belum punya teman yang bisa menghilangkan rasa takutku. Ga ono mane kanca digawe mlebu kuburan yaiku iman lan amal saleh. Yo amal sampean sing ngaji ngene iki besok dadi lampune kuburan. Amin. Murup sinar payor. Kon ro aku gak. Aku iki kelakuanmu waktu kon ngrungokno ceramah wong sing ana untune kok lho. Lho ngaji ngantuk kegrimisane dadi sangune mati dari lampu kuburan dan yang ngaji dilakoni paham tuh dipraktek no masya Allah kulo mbok saged bayang no bu
Musa itu mulai masih pegel, repot ya urusan ngaji wis sampe nomor 1 nol nggih. Ojo arep-arep bahagia nek urusan thalabul ilmi, urusan ngaji sampe nomor 2 nol, nomor 3. Nek kepengin dadi wong sing bahagia lan barokah, ngaji kudu di atas segala-galanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor loro wantepan mana dituturno saiki apa nek kol mana? Sakniki ta Pak Soleh? Ku tahu perjalanan aku sangat jauh. Sedangkan aku belum punya bekal yang bisa mengantarku sampai tujuan. Bahasa wali. Tak terjemahno bahasa wong gogol ya. Saben-saben lunga iku butuh sangu. Makin ada lungae dibutuhno sangu sing luwe. Ora ana lunga sing paling adoh kejaba lunga menyang akhirat melalui mate. Ngono. Dadi wong nek mati dudu wis entek tumer jalane tambah adoh. Ku tahu perjalanan aku sangat jauh. Sedangkan aku belum punya bekal, bekal wisangu yang bisa mengantarku sampai tujuan. Saben-saben lunga iku butusan. Makin ado lunga dibutuhno sangu luweak. Ora ana lunga sing paling ado kejaba lunga menyang akhirat melalui mate. Calon-calon mayit yang berbahagia. Polahe gak wedi cek ngrasani wong, cek mitna wong, cek nganakno duwe, ana ta ana? Tak eling leren, leren nduk. Leren Israel wis nduk bubunan. Insyaallah saben-saben lunga iku butuh. Makin ado lunga dibutuhno sangu sing luwe akeh. Ora ono lunga sing paling ado kecuali lunga menyang akhirat melalui kematian. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung keringetan, kulo nerangno iki langsung keringetan. Mboten mung pendekar, mboten tiba, Bu. Nek mboten pendekar iki tiba ngeten iki. Bu. Bu. Sing cerdas ya. Sing agas. Mulai wong sing cerdas iku masyaallah semangat golek sangune mati walaupun kematian belum datang. Lah ngeten to? Tidak ngaji uang lah, kisah gue mati dek. Iya nek susah duk dunia, isok njuk tolong tonggo konco sana wamili. Bareng duk kuburan, gano lampu nih peteng. Gano ewangi, ayo. Siapa ewangi? Iman lan amal soleh. Insyaallah. Samune apa? Sodako. Jariah ilmu sing man. Anak sing soleh sing gelem dungakno wong tuane sepeninggal wong tuane. Allahumma amin. Sing nomor 3 abot nek kol mana ya? Ya napa Bapak Soleh sing nomor 3 sakniki napa nek kol mana? Sakniki ku tahu Allah zat yang maha adil maha bijaksana sebagai hakim. Sedangkan aku tidak punya alasan yang bisa membela diriku di hadapannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya nek hakim donya kene disogok. Ku tahu Allah Subhanahu wa taala yang maha adil maha bijaksana maha mengetahui menjadi hakim. Sedangkan aku tidak punya alasan yang bisa membela diriku di hadapannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga tadi keterangan sing barokah. Muga-muga tadi keterangan sing manfaat. Selajengipun cek seneng apa soleh nggih?
Ngenteni buci, perjalanan buci. Oh, pun. Saken pun cekap sampeyan terkemawon. Muga-muga dadi ketangan sing barokah, dadi ketangan sing manfaat. Kula kepingin mirengaken nyanyine Bu nyanyine Bu Cici. Sampeyan menyanyi mawon Bu. Nggih. Kutunggu nggih. Kutunggu pun cekap sampeyan panjenengan kula dhewe berkah nggih. Jopoi corona wis apal nggih? Pisan gas bismillahilladzi. Bismillahilladzi. La yaduru. Ma'asmihi Sayyum bil ardi wala bisama wa huwa samiul alim. Pun ngapunten Bu Cici, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.